Kanjeng Pangeran Tohjaya mugi kepareng sugan anggen panjenengan mempen semedi Pangeran Tohjaya mugi katuran sugan kula ingkang abdi walutru Pangeran. Kemang walutru Nuwun inggih monggo. Kemang walutru aja lungguh nyang isor. Lungguh ana ing dhuwur bareng karo aku. Apa ndak keparengan? Atur sembah nuwun Kanjeng Pangeran Tohjaya. Nuwun sewu. Iya. Hai. Kemang walutru Kanjeng Pangeran mapan kebenaran atiku goreh aku kepengin bawa rasa lan sliramu walutru. Kanjeng Pangeran menawi ngaten jumbuh kalian raos kula sambet dumateng Kanjeng Pangeran Tohjaya keranten kula menika dados pamomong panjenengan wiwit Kanjeng Pangeran Tohjaya yuswa timur ngantos ngancik ing tataraning dewasa. Kula menika sampun apal watak wantu lagak lagean solah lan bawa panjenengan Pangeran. Kemang walutru Pinten-pinten dinten menika menawi kula nyawang dumateng Kanjeng Pangeran Tohjaya benten kalian padatan. Samune wonten bebundelaning ati ingkang dereng kababar utawi kawedan. Pangeran, Kemang walutru kula menika ingkang caket dumateng panjenengan. Mbok inggih kersa babar isen-isen ning ati. Mbok menawi kula saged ngrewang-rewangi ngudari reruwet wonten ing salebeting sanubari Pangeran. lantik panggirai tam Niki walutru persasat yen aku lungguh ora kepedak dahar ora ngrasakake nak uripku sengsara kaya-kaya mupus aku urip ana ing negara Sinosa. Pangeran, saking rumaos kula panjenengan menika sampun sarwi kacukupan tegesipun boten kirang bab menapa kemawon lho Kanjeng Pangeran. Kuwi gelar tata lair Nggih. nanging tenane kuwi kecelek nyang batinku. Aku nangis batin. Apa kahanan iki pancen ora adil? Apa pancen Kanjeng Rama Prabu Sri Ranggah Rajasa Sang Amur wing bumi ya Rama Prabu Kenaro sing bansin dewan selatan. Jalaran yen to Kang Mas Mahesa wong ateleng kuwi diparingi bumi oring tumapal. Banjur Kang Mas kuning baya kuwi diparingi bumi ana ing Kedhi. Saiki aku padha-padha anak, padha-padha putra. Banjur bisa kepiye? Anak putu, putra wayah besok. Kuwi sing dadekake kogel jroning atiku. Kanjeng Pangeran Tohjaya menawi ngaten perkawis ingkang gundel sajuting penggalih menika boten sambet kalian ingkang Rama. Menawi panjenengan mestani boten adil menika ingkang
kaya ngono. Lho nggih kemawon. Menawi to maesa wong lateleng dipun paringi bumi tumapel. Nggih napa mboten? Iya. Jalaran. Maesa wong lateleng menika leres-leres sederekipun Prabu Anusapati. Uning Baya dipun paringi bumi Kediri jalaran. Uning Baya niku nggih bener sedulure Prabu Anusapati. Dumawah Kanjeng Pangeran Tohjaya. Yen aku kepiye wae itu? Mila panjenengan ngantos ari kalenggan menika dereng dipun paringi menapa-menapa kalian Prabu Anusapati niku enten dasare. Banjur dasare apa? Mara gagengnya diwedharake supaya atiku cetha lan gamblang satenane kahanan. Menapa sebabipun Pangeran Tohjaya babar pisan boten dipun paelu kalian Anusapati napa malih pinaringan bumi jalaran menapa? Jalanan kepiye wae? Estunipun Pangeran Tohjaya niku wong liya braya boten sedulure Prabu Anusapati. Aku kuwi. Malah sangsaya nambahi jengkel lan mangkel jroning Pangeran, estunipun perkawis menika kula simpen teng urip kula. Kula mboten wani buka wewadi menika. Nanging pendak kula nyawang panjenengan, kula rumaos nangis batin Pangeran. Paripaksa kula buka wewados gesang panjenengan wonten ing jagat kraton Singasari. Waluh Dawuh ora ana sing bisa nuduhake lan bisa madhangake pepeteng sing tak sangka mung kejaba kowe. Saiki aku tuduhke dalan sing sakbenere iki kepiye? ngaten Kanjeng Pangeran. Panjenengan boten wonten sambung sedulur kalih Anusapati. Nggih to? Mongko sak ngerti panjenengan Anusapati menika sederek ning estunipun boten. Kula tak crita. Nah, kula tak crita. Kersane panjenengan gamblang. Kuwi sing tak karepake. Ah, saderenge kula crita niki ilmu titen mawon. Wiwit Jamajuja kuna makuna nganti jagat digulung sing jenenge donya nggih ta? Iya, Isine menungsa. Teng donya menungsa padha geger dumadi perang paten pinaten niku perkarane tetep telu. perkarane telu. Telu niki gawat kaliwat-liwat. Rebutan telu niki. Banjur perangane telu kuwi apa wae? Setunggal rebut panguwasa. Panguwasa. Janji rebutan kuwasa. Wong niku do mentala, wong niku do tega. Nggih napa mboten? Iya. Ya. Angka kaping kalih rebutan bondo donya. Lho. Rebutan bondo donya. Tuladane rebut warisan. Dulur adi ora rukun, nggih to wedlah dadi congkrah gara-gara rebutan donya. Loro. Siji pungkasan panguwasa, loro rebut bondo donya, sing pungkasan rebutan wanita. Lah niki sing malah medeni wong. Rebutan wanita. Wanita sing ayu. Mula dadi wong wedok anggere ayune turah-turah, marai wong lanang do tukaran karepe dhewe. Jagat rusak mergo telung perkara. Telu niki marai geger. Bener iya. Lah dongengan kula.
Crita kula urip panjenengan enten sambunge kalih perkara niki. Malah saya nata rasane. Wiwitane rebutan wanita. Lah niki lho, Rebutan wanita. rumiyin wonten cah desa dadi kembang desa wonten ing Ponowijen Ken Dedes. Wah, donya horeg geger goro-goro ayune Ken Dedes. Ketang bocah desa ning ayu wanita. Widodari medhun teng jagat niku Ken Dedes. Mun gadah katresnan cah desa ewa semanten aku tunggul metung pireng kondang ayune Ken Dedes mudhun desa nyawang Ken Dedes tunggul metung ngiler tetes lho. Tunggul metung ratu kuwi kasem keperanan kayuyun kalian Ken Dedes teman Ken Dedes gaduh rebutan bocah lanang niku dadi korban goro-goro Ken Dedes. Pungkasanipun Ken Dedes digarwa aku tunggul ametung. Yenipun bebrayan nurunaken putra Anusapati. Lah, dadi Anusapati niku turun tunggul ametung patutan kalih Ken Dedes. sabanjure Delalah katunggal lakon setan bulak karautan Kenarok. Lho. Kenarok teko teng tumakul bres nyambut gawe ngelirek Ken Dedes ilre yo melu kepes. Saking ayune Ken Dedes yo. Ya, Kenarok kepencut Ken Dedes delalah rebutan Ken Dedes tunggul ametung pateni bres Ken Dedes dipek kalih Kenarok. Lah, Ken Dedes kalih Kenarok bebojoan gadah putra jenenge Mahesa Wong Ateleng. Kenarok reraton wonten ing Singosari kanthi gelar Prabu Kenarok Sri Ranggah Rajasa Batara Sang Amurweng Bumi. Sampun kagungan garwa kalian Ken Dedes, Kenarok kagungan garwa malih Ken Umang. Anggenipun dawuh kaliyan Ken Umang kangen putra kakung boten wonten sanes namung dika Kanjeng Pangeran Tohjaya. Balik cerita ngarep yen Anusapati turune tunggul ametung patutan kalih Ken Dedes menawi Tohjaya putranipun Kenarok patutan kalih Ken Umang simpangan boten wonten garis sedulur sampeyan wong liya blaya. Ampun sanjang sinten-sinten nggih. Ampun matur ingkang Ibu. Kula diwanti-wanti ampun cerita perkara niki ngoten. Aduh, Waluku. Heran. Cetha iki. Yen to Prabu Anusapati kuwi wong liya braya. Kelawan Tohjaya mula ora jeneng lokal kalamun to aku diseblatake aja nganti aku duwe kamukten ana ing Singosari. Menapa malih panjenengan namung mendel? Ibaratnya sampean ngatongake tangan, boten bakal sampean iku diparingi, boten bakal. Walu turu dawuh yen sok ngono wae wiwit dina iki tak jangkae Anusapati. Menawi sampean gelo perkara peparing, kirang kiat menawi panjenengan badhe abenajeng kalian Anusapati pancen sangka jangkaning lelakon Tohjaya tetep dadi musuhe Anusapati marga wonten dasar sing maton.
Dasare opo wae? Prabu Kenarok sedo boten karono grah. Banjur sedane Dipun pejahi Anusapati. dipercaya lawan Anusapati. Panjenengan lair tenger dipun lairaken wujude lanang. Menawi ngertos bapake dipateni wong, sampeyan kados pundi pangeran? Walutu, Dawuh, aku anak lanang cilik digedhekake, gedhe dipinterake. Endi sembulih ulan wong tuwa, saya-saya sedane Rama Prabu Kenarok sing nyedani Anusapati. Kang kuwi aku males wirang kawan. Panjenengan Prabu Anusapati. Ampun kesusu, mangke mundak kasaluru pangeran. Boten maiben sepinten bromantya panjenengan selak ndogo-ndogo ngrangga Geti Anusapati. Nanging Padha-padha dilairake lanang. nggih Wis wani ngilani dadane Tohjaya. Aku kepen malsake sasra wirang. menawi panjenengan namungan ndelaken tekad ibarate kaya wong kendhat kedah kangge petung ingkang klimet jalaran Anusapati nembe jinangkung ing dewane Sing kok karepake kepiye wae? sedane Prabu Kenarok Sri Rangga Bathara sang Amoring Bumi lantaran pusaka yasane Kiai Gandring yang mestani menika pusaka Kiai Gandring nggih Kiai Margapati panjenengan kelampah mejahi Anusapati menawi Kanjeng Pangeran Tohjaya saged ngregem Kiai Gandring nggih Kiai Margapati pangeran Pamit tak soro. Yang Margapati ampun wah ora kuat aku. ampun Wal badhe tindak pundi nyolong Kiai Margapati. mangkarian ampun panjenengan sing nyolong sampean iki calon ratu aja nyolong nek sampean nyolong sok nek dadi ratu diguyu kawula ratune biyen tukang maling ngene mboten Bener. mila Apa tuh? pangeran perkawis Kiai Gandring nggih Kiai Margapati boten panjenengan piyambake semangat Banjur sapa sing paring kudune nyolong Kiai Margapati? ben dinakwa kula niku mboten reka-reka Ya, boten ngarang cerita ben panjenengan saya mantep panjenengan ngiras pantes mojokake kalian Ibu Kenumang sampeyan ora percaya kali atur kula mangyun besok kali Kanjeng Ibu menawi sampun genah perkawis Kiai Margapati kersanipun Kanjeng Ibu panjenengan Ndara Kenumang yang tumindak ngono. ngene Apa kemarin bikin malih saiki? nggih Yen ngono coba Kanjeng Ibu aturana supaya rawuh ana ing papan kene. Monggo Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu pepundhen kang sesembahan. Ana kawigaten apa nganti sliramu utusan manutru supaya ngrawuhke karo pun ibu. Ana perlu apa nggih? Kepareng kula badhe nyuwun dawuh kalian panjenengan. Nani bab apa kuwi, Kang? Sinten sejatosipun Prabu Anusapati menika lan sinten tiyang sepuh kula menika. Wis genah lan wis cetha wong tuamu kuwi Prabu Kenarok. Senajan to saiki wis sedo, wong tuamu sing ukir jiwa ragamu ki ra ana liya Prabu Kenarok. Lajeng Prabu Anusapati menika kadang kula menapa mboten. Bener kuwi kadangmu?
Ibu, Kaya piye Kaki? kaya jagat rupa persasat. Sak menika panjenengan kersa walaka kemawon. Walaka ngenani bab apa kuwi Kaki? Ingin menapa Kanjeng Rama Prabu Kenaro nggih kerta rajasa Sranggah rajasa Sang Amerwung Bumi menika sinten ingkang Kir, Tajaya. Sedane ramamu ya Prabu Ken Arok kuwi karana gerah kapundhut dening Hyang Widi Kaki. Goro panjenengan selak kalian patos. Panjenengan Apa Kaki? Rama Prabu Kenaro sedo awit wonten ingkang rinah. Boten wonten sanes Prabu Anusapati. Lho? Tajaya. Ya kene kowe mangerteni bab wadi iki Kaki. Banjur sapa sing buka wadi iki Kaki? Sak pinter-pintere nyimpen barang kus. Tamtu besok bakal nggontok kalebet kula mangertosi. Sedanipun Rama Prabu Kenaro ingkang merjaya Kang Mas Prabu Anusapati. Mila wekdal sak menika kula nyuwun wajahipun Kang Mas Prabu Anusapati. Kir. Kir Tajaya. Aja klerwen penampa. Panjenengan kenemang Ora banjur ibu kuwi ora tresna marang sliramu ki ora. Ning apa sebabe ibu ki nyimpen wewadi iki? Mergo ibu kuwi kuwatir ibu wedi kelangan putra sing tak dama-dama. Putra menaka gandelaning atiku ora ana liya kejaba mung kuwi. Mergo apa Kaki? Saumpama kowe iki bakal ngudi tuwuh sedane ramamu ya Prabu Kenarok, tak kira tanging nganggo lamun. Ibarate kutuk marani sunduk sulung mlebu ngeni. Mergo apa Kaki? Anusapati kuwi ketunungan pusaka Margapati. Pusaka Margapati kuwi katiasane ngedap-edapi. Mula Kaki, Kanjeng yen pancene sliramu dereng dituwa sedane ramamu ya Prabu Kenarok, yen kowe bisa nggawa anane pusaka Margapati. sampun gamblang dawuh pangadikanipun Kanjeng. Mila wekdal sak menika kula nyuwun Kanjeng Ibu ingkang nidra wontenipun Kyai Margapati sampun ngantos kawista. Kowe bener Kaki. Lan kanggo nebus kesalanipun ibu, mula saka kowe aja kuwatir. Mengko cukup ibu sing bakal nyolong anane pusaka Margapati. Mula Kaki, dongake muga-muga wae ibu kasebadan nggawa anane pusaka Margapati kuwi. Kasinggihan kaluhuran Kanjeng. Ibu njaluk pamit yo, ya. Mugi-mugi Bathara ngijabahi. Kula menika saben ceket kalian ingkang ibu keronto-ronto rinten dalu ingkang ibu menika namung nangis lan nangis sambet sedanipun ingkang Rama. Pramila kok menawi sampun titi wanci cara wong utang nyaur Anusapati neka. Trontong-trontong pepeteng. Lah, Wis katong padang sumilah Anrawangi jroning batin. mila saking menika pangeran Waluku sawis-sawis panjenengan katrem wonten ing dalem kapangeranan kula badhe awat-awati pindhahipun Ndara Kenumang lan sawetawis kula ngambil prajurit kapangeranan Kanjeng Pangeran. bakal tak ampili perangan prajurit lan Yoyan Nggih. dan prayitno ngaten aja